tiang yang zikir dateng Allah. Niku wonten tingkatan-tingkatane, Pak. Tingkatan sing paling ngisor asfalud darokat yaiku uang duwe lesan. Lesane zikir marang Allah, atine lali. Iki apa ini sing sing kaya ngene iki, Mas? Sehingga uang muni la ilaha illallah karo pitik jago peluruk ki padha tingkatane, padha ramudenge. Nggih ta? Ana meneh sak dhuwure ana wong ngucapake la ilaha illallah. Wonge sadar. Nggih ta? Sadar. Gek madhep nang Allah Taala. Sak dhuwure meneh tingkat kaping 3. Ora mung sadar, atine madhep khudurul qalbi. Sak dhuwure meneh ora kur atine madhep rumangsa ilang ning ngersane Allah Taala. Ngono lho. Sing terakhir usul. Dadi enten 5 tingkatan sing dhuwur pisan jenenge a'la darajat. Sing isor pisan jenenge apa? Asfalud darokat. Ning wong sing zikir nganggo lisan atine lali ki aja njur mandel. Aku pak zikir khusuk kok ora iso no. Kok lisanku tok sing muni la ilaha illallah atiku ring semadep. Nak daripada ora entuk kae ki aluk mandek san wae rasah zikir aja. Aluk lali bu, oh cangkeme zikir. Ketimbang wis dadak lali, dadak ora gelem zikir sisa. Mengko nek ana wong lesane maca zikir atine lali, suwi-suwi asal diterus-teruske, asal dilanggeng-langgengke, atine bakal dituntun dening Allah Taala dadi ati sing eling. Nek sih nom sih usir ngurusi dunia lali pak pun awis tua lora-lora kan iling dhewe mula sampe nak tua ke tiga iloro ke ben iling mereka nak awis tua kono kok isik kaya nom wae ora iling-iling pak gini mau ke mula tiga iloro malam ke ben iling wis wis toh nak sampe nora iling bakal dipaksa dini Allah Ta'ala ben iling. Uang itu nara gelem eling bakal dipaksa ben eling. Angger tiga iloro kan padha karo dipaksa. Mula wong sing eling ki eling tanpa dipaksa. Nggih, gelem eling sadurunge lara. Gelem eling sadurunge tuwa. Lah kuwi sing apik, Pak. Tapi eling kepaksa kuwi ya luwih apik ketimbang dipaksa eling ora gelem eling. Ngene wae nggih. Lho mati kok keplek. Plek mati sisane kan ngeri to niku, Pak. Ngeri, Pak. Oh mesti paksa kok. Ora gelem eling. Nggih, dadi nek enen tiyang zikir la ilaha illallah. Atine lali. Aja mandek terusno wae. Lisan iki engko nuntun ati. Mula jare wong NU kudu maca usoli. Ben lesane iki nuntun ati. Nawaitul wudhu'a. Kudu waca kabeh. Nggih napa nggih? Kabeh dikaei niat kabeh. Wis pak jimaan yo ana niate. Pak wudhu ana. Pak nyembelih wedhus. Ngono meran sih? Ana kabeh. Sing ora diniati iki ku loro tok. Azan karo uluk salam. Niat insun uluk salam. Assalamualaikum selek lunga wonge. Dinati kabeh ki ajaran tasawuf. Ajaran kaum lik ahli zikir. Mula lak ning gone Wahabi ngono ora ono, Pak. Ora ono tareka ning ngono kok model. Nggih. Pun. Lah zikir
mudawamah ala zikri wi ku disebut tariqah. Nggih. Tariqah kuwi pertama sing ngulang sinten? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muridé sinten? Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Adalah niku. Wah, kula nak crita dawa kedawan. Ana tareka sing saka Nabi nang Abu Bakar. Nggih. Ana tareka sing saka Nabi marang Sayyidina Ali. Wah, kedawan Pak, kedawan Pak. Iki saka Sayyidina Ali wae. Nah, wa'an aliyin. Nah, didelok kitabe. Iki asal usule ilmu tarekah. Mula nak sampean melu tarekah ngerti apa iki ben mudeng. Ya. Sayyidina Ali matur marang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ayyut turuki. Turuki iki jamak nang mufrad kan tarekah. Tarekah pundi sing paling parek marang Allah, sing paling gampang dipun lampahi dening kawulane Allah, sing luwih utama mungguhi Allah. Kanjeng Nabi dawuh bimut alaika bimudawamati zikrillahi. Kowe nglakonana mudawamah zikrillah alias tariqah. Sayyidina Ali matur meneh kullun nas yadkurunallah. Lan niku sing dikir niku kuatah kabeh wong niku dikir sedaya Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi dawuh ya Ali la taqumus saatu hatta la yabqa ala wasilati man yaqulu Allah. Nek ning lumahing bumi wis ora ana wong muni Allah, ora ana wong zikir, ya kiamat to Ali. Sing marake ngalam dunya iki awet, ora enggal-enggal kiamat iki mergo sing ahli zikir kuwi mau. Mula wong sing ora ahli zikir niku utang budi marang wong sing ahli zikir. Wis ngerti kiai ini ahli zikir blas ora diteri daging wedhus kurang ngajar niku Pak. Ora sampe. Apa nih? Wong cedhak omahe kok. Ya didhisikke ra. Malah sing ahli zikir kok nyembelehke. Ben barokah daginge. Ngono lho. Iki guyon, Pak. Iya. Ya lha nek. Terus barkane Nabi ngendikan ngono, sing marake donya awet iki mergo wong dok isih mikir. Terus Sayyidina Ali njaluk ulang toreko. Tata carane zikir. Kaifa azkuru ya Rasulullah? Piye carane zikir kula diwulang ya Rasulullah? Terus iki Kanjeng Nabi biat. Dibingat dari Kanjeng Nabi bingat marang Ali. Ki sing tukang bingat kudu maca iki. Nak bingat piye? Ghammit ainaika, mermo kowe. Jadi sing bingat sing apik merem, Pak. Mursyide sing bingat ya merem. Murid sing dibingat ya merem. Tangane salaman. Aja kaya amplop se kari lho. Hah? Dipanitiani kok ya. Nggih. Dipanitiani. Wah, kusah. Mangke napa amplop niku? Oh, mangke. Iki wis dadi panitia iki. Dadi panitia mbateni. Gomit ainaika, kowe mermo sing dawuh sapa? Kanjeng Nabi. Ngrungokno aku tak maca la ilaha illallah ping telu. Nah, kowe wis maca la ilaha illallah ping telu, kowe nirokno ping telu sing suarane aku yo krungu. La ilaha illallah ping telu. Nggih, salafa marat bar Kanjeng Nabi ngendika ngucapake la ilaha illallah Sayyidina Ali. Ngetutke maca ping telu. Ku bingate Sayyid Kanjeng Nabi marang Sayyidina Ali.
Ali Biat ke cara kebumen biat. Nggih. Biat nggih. Iki ning jaba kok biat. Nggih, paham nggih. Pun paham. Niku biat. Lajeng sadurunge biat kena dikai kalimat bayaktuka. Bayaktu kenging. Mboten diparingi ya kenging. Sing penting talqin niku. Talqin niku mulangaken la ilaha illallah guru. Mulangaken la ilaha illallah murid nirakaken ucapane guru. Aja munculi. Nak gurune ping telu ya ping telu. Kok kemlindih temen sih? Saya senenge pripun jane? Kenging. Ya Bebe, aku cuma dipuji saya seneng. Orang kena, aku tu jalur izin. Be? Kompliti. Paham ke? Ana kaifiat sing sak durunge bengat ki maca asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna muhammadur rasulullah raditu billahi robba wa bil islami dina bi muhammadin nabiyya. Terus itu wes ngono ngono tanpa kuwi ora apa maca kuwi ra padha karo pak azan kae man akhsar minallahi qawlan mimman da'a Allah wa 'amila salihah wa qala innani Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahu akbar. Baca kuwi ora apa-apa. Ora ya ora apa-apa. Aja dianggep kuwi bagian saka azan dudu. Kuwi zikir kuwi ala tariqah. Model ngilmune ahli tariqah. Lah ana kaya ngono ki mung ning Indonesia. Wong sampe lu kaji kok kaget ning kene kok ora ono yo. Berarti wong NU ke keliru kabeh. Saking gobloke. Kok ono waman ahsanu barang kae mung ning kene langsung Allahu Akbar. Kono ki ra ono tareka mudeng ra kowe. Senajan asli sing brigone. Apa nih? Senajan asli. Lah tareka ora saka Arab Saudi, Pak. Tareka ki saka Yaman, karso Baghdad. Saka Baghdad Siti Syah Abdul Qadir Al-Jailani saka Yaman Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Loh, ora ngerti sejarah ya. Wis melu tareka ora mudeng. Paham ge? Ning kono ki ora ono tareka. Antene saking Yaman kali saking pundi? Baghdad. Lah nek ali niku Madinah bae. Madinah kan? Madinah. Oh, lah kok sensi. Kena ke bocah-bocah. Lah iki urute saiki urute. Iki jenenge kok silsilah. Silsilah napa, Pak? Toreko. Sampeyan nanti weruh rante. Rante. Sak kelong tapi digendeng. Dek. Terus mana ini? Terus ya? Lih, sak keluwengan terus dilebon sak keluwengan terus lah. Kuih jenengannya nawa? Silsilah. Ngilmune guru nyambung nang murite, murite nang murite, murite nang murite. Saka murid nang gurune, nang gurune nang tekan kanjeng Nabi jenengannya silsilah utawa sanad. Paham ke? Sa'usih Sayyidina Ali dibingat dening kanjeng Nabi mau kaya fiatnya bingat ngono kae. Sayyidina Ali duwe murid. Sayyidina Ali jadi mursyid duwe murid jenengane Imam Hasan Basri. Ulama tabi'in. Wadan ulama dawuh wa afdalu ulama ittabiina
Al-Imamul Hasanul Basri. Ulama tabi'in sing paling utama yaiku Imam Hasan Basri. Imam Hasan Basri terus bar ditinggal sedo dening Sayyidina Ali dadi guru. Dhe'e duwe murid jenengane Habib Al-Ajami. Habib Al-Ajami. Dadi Habib niku dudu wong Arab. Nggih. Wong luar Arab, ana sing muni wong Iran. Mula disebut Al-Ajami. Ning aline ngumpuli wong Arab. Habib Al-Ajami bar ditinggal sedo dening Imam Hasan Basri, duwe murid jenenge Imam Dawud At-Ta'i. Imam Dawud At-Ta'i duwe murid jenenge Ma'ruf Al-Karhi. Ma'ruf Al-Karhi duwe murid jenenge Sari. Ki wong barokah nek maca jenenge Siri. Sing bener Sari As-Saqati. Imam Sari As-Saqati duwe murid sing terkenal Imam Junaid Al-Baghdadi. Nggih. Imam Junaid terus medhun dadi pirang-pirang tarekah ana Qadiriyah, ana Naqsabandiyah, ana Syathariyah, ana Sa'diliyah, ana Alawiyah, ana wah Masya Allah kata ngantos 45 tareka. Nggih. Coba sing paling masyhur nomor 1 Qadiriyah. Qadiriyah sing sakniki iki wis digabung 4 tareka dadi setunggal. Mula disebut Qadiriyah Naqsabandiyah. Nggih, Qadiriyah sing murni Qadiriyah pun mboten enten. Nggih, wis diolah digabung-gabung pirang-pirang tareka dadi siji. Namanya Qadiriyah Naqsabandiyah. Dan malih Sa'diliyah, Syathariyah. Nah, terus digabung dening para ulama NU jumlahe ana 45. 45 iki jenenge Thariqah Mu'tabarah. Mu'tabarah iki sah menurut ulama. Nek liyane 45 jenenge ghair mu'tabarah, ora sah. Mula ciri-cirine thariqah mu'tabarah kudu ana sanade. Silisilah kudu lewat Imam Junaidi. Baghdadi, ora Junaidi ringi naro. Heh? Melu bingat torekoh sekon demak. Duduke kula. Aku meniki ora muktabar. Nggih. Bocahe jengkel. Iki ora muktabar mergo saka kiai sing saiki duwe tareka tekan Kanjeng Nabi kok 30. Ora mungkin, nah. Ora ana Junaidi Baghdadi, ora ana Sari Saqati, ora ana Ma'ruf Al-Karhi. Niku mboten muktabar niku. Urutane ora kena, gindal siji ora kena, Pak. Saka Imam Junaidi Baghdadi, saka Imam Hasan Basri niku pun mboten bener niku. Gimbal siji ora kena, Pak. Kudurut engko saka Junaidi Baghdadi mengisor kudurut ditinggal siji mboten kenging. Lah niki ana tareka kok saka dheke tekan Kanjeng Nabi langsung ngapusi niku, Pak. Tur mengko nak mulang kabeh tareka salah sing bener iki tok. Iki sing marake cepet mlebu swarga. Mula mas kawine larang. Ujung-ujungnya jebule golek duwe. Iki ngedol swarga lho sing Allah Taala sing gawe ora ngedol kok. Kowe ora ora gablek. Kowe ngedol weruh urung tau kok. Ora gablek kok, Pak. Ngedol swarga lho kiai sing paling jahat iki sing gaweane ngedol swarga, Pak.
Ora ketet kaya gitu. Nangge nemu iki. Kula ngenteng-ngenteng niku anane usap-usap dodo masyaallah. Ki mulasin njenengan panggih kula. Ki murite njenengan wis ngalih torekoh mal saiki nyalahke njenengan. Nopo nggih idane? Leparane piyambak. Diparani dinasehati. Bar kowe ketemu kula mun kula nasehati nggih idane. Mboten mandi aku menawa. Wong kadung ora sesat kengel kandhane. Ki mulasin lemar kono lho. Dia kan telaten kon maran-marane wong niku. Nah niku. Malah ki mulasin wangsul disalah-salahke. Nah niku. Menune ning Demak. Ki wer mok tabaroh. Merga napa? Mula nek Pak melu tareka, melu mikir kudu duwe ilmu. Nek ora duwe ilmu, meguru sembarangan guru. Jadi ini malah aliran sesat, masya Allah. Ya keh wong dunggawur ngono ya Allah Gusti. Kula ngomong malah di Abai Daniel kuwi kan ahli kitab, ora ahli toreko. Kok ngerti toreko dhek ngono. Matamu. Masya Allah. Wong ki mulasin sing mursid toreko tak kandhani guku. Ya Allah Gusti, lha niku ngoten niku Pak. Saking ora mudeng nggih. Bon. Niku silsilah tareka. Summan taqolat ila arbabit tarbiyah. Bariman Junaidi pindah ning ulama tingkat ngisore, ahli tarekah disebut arbabut tarbiyah. Arbabut tarbiyah iki para guru mursyid. Al mursyidina. Mula ora ana wong iso ngeparek marang Allah kejaba nganggo zikir. Kira mula wong iku nek iso nggunakake wektune kanggo zikir. Luwih apik nek nek wis tuwa ngene iki wektune entek nggo zikir. Wis udut barang apa Pak Moh, tapi karo zikir. Sebenarnya zikir Pak. Ojo kurpar portok tapi ayastagriko fihi awqotahu waktu ini entek gawe zikir wayat gula fihi jahdahu usaha zikir bisto sampean lega di astagfirullah kesandung astagfir innalillah terus zikir nggih petuk wong ayu masya Allah. Ya wis Masya Allah tok terus ngabru kuwi piye. Napa? Lah ngene iku Masya Allah. Nggih. Uang niku nak urip ahli zikir dadi wali, Pak. Sampean ku ngaji terus zikir iki sampean wis dadi wali. Awas, aja duwe anggapan wali kudu duwe keramat, ora usah kesuwen. Tur wali ki ana tingkatan-tingkatane. Wali sing doyan udut ya ana. Sing ora udut ya ana. Ora ta ya? Wali. Wali ki apa sih maknane? Kekasih Gusti. Wong sing ahli pikir kan kekasih Allah Ta'ala. Mula sampean ahli zikir, sampean wali. Rasa kepengin duwe keramat terus pokoke mending dadi wali tanpa keramat ketimbang duwe keramat. Mak lampir kan duwe keramat. Bisa mabur numpak kae sapu sodo. Lah iya. Setan iso mabur kok ora dadi wali. Keramate setan iku. Nah mula nek wong demen keramat ki rada mambu-mambu setan. Isa-isa wis malah dadi setan malah. Nggih. Fa inna dzikra mansurul wilayah. Zikir kuwi sing marake entuk sertifikat kewalian. Lembarannya sertifikat ra? Sertifikat kewalian. Mula kudu zikir ning bidayae ya zikir, ning nihayae ya zikir. Kawitane ya zikir. Coba
Kiai NU rak zikir kabeh. Pertama-tama majelis mulai Al-Fatihah zikir. Ngurampung bagi berkat Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, berkate gedhi Allahumma ne seru. Zikir kabeh kak bidayae ya zikir. Nihayae ya zikir. Sampai sholat arep azan, wa man ahsanu min arep sholat maca zikir. Engko rampung ya zikir mana? Bidayae zikir. Nihayae zikir. Mula kula nek dang dukun pidhato ana wong Pak mangkat gaji. Kawitane zikir, bali zikir. Nah, mangkat gaji kuwi niru Kanjeng Nabi Isra Mi'raj. Mula kawitane sholat sunnah rakaat ning masjid, balike sholat sunnah ning masjid sampean duwe omah, terus mesti adoh anane langgar. Niku badhe budal mangkat kaji, aja langsung mlebu mobil. Mlebu ning langgar apa ning masjid sholat sunnah rakaat terus mangkat ning kendor. Diterbangi karo wong sak kampung rena. Terus 40 dina mulih. Lah mulai saka mobilnya aja langsung bludus ning jero omah. Menggok se ning masjid pone langgar. Salat sunah ro. Kembro kanjeng Nabi niku mbene Masjidil Haram se. Salat sunah se terus tekan Masjidil Aqsa. Salat meneh. Ngono nggih munggah madhep marang Gusti Allah. Ngono, Pak. Ning kadang-kadang dorak ngerti. Apa nih? Oh, ora ono omah dolan gak sak cedak kabeh. Pripun? Lagi ala niku ta. Nggih. Faman utiya dzikra faqad utiya al-mansura. Sapa wonge gelem, sapa wonge urip ditakdir ahli zikir. Berarti untuk sertifikat kewalian. Wa man taraka dzikra faqad uzila. Wong kok urip tanpa zikir padha karo wis dipecat kewaliane dening Allah Taala. Dibredel, dimakzulkan. Diprotoli. Lha ya to? Wong jenengan dadi anu ahli zikir, ben dadi wali. Kena muni aku duwe cita-cita Pak dadi wali ngono kena. Sing ora kena kuwi aku duwe cita-cita Pak dadi nabi. Ora mungkin, mustahil. Apa meneh aku pengen dadi pangeran tambah ora kena meneh. Nah aku pengen dadi wali niku kena Pak. Ya Allah Gusti kula mentuwa sadaringe sedo mulo-mulo muga-muga kula dadi wali ning jenengan. Mboten apa-apa. Nggih. Apa nih? Kekasih lah angker zikir terus lah wali toh lah ilah semenang mana kalau zikir mula zikir niku akzamu babin lawang sing paling parek kanggu sowan marang ngersane wa zikru akzamu babin anta dakhiluhu lillahi faj'allahul anfasa hurrosa. Zikir niku lawang sing paling agung sing kena mok leboni ya kanggo sowan marang Gusti Allah. Murana iso nafasmu didetekno nafas sing bebarengan karo zikir. Tarik nafas zikir, ngetokke nafas zikir. Nggih. Fa bi qadri ma yafna fil ismi yafna fil dzati. Nek sampean wis fana, fana kuwi rumangsa ora kae, ora ana kae kene. Nalika fil ismi nyebut lafadz Allah. Nggih, sampean rumangsa ora ana kae kene dibanding Allah Taala. Engko nak sampean wis iso ngrasake ngono bakal yafna fil dzat. Ya. Nak pertama-tama yafna fil ismi. Rumangsa fana, rumangsa ora ana kae kene mergo nyebut asmane Allah. Mengko nak wis mandes ning ati, rumangsa fana, rumangsa ora ana kae kene mergo rumangsa berhadap-hadapan karo Gusti
Allah. Mula nak karo Allah Taala ku sok aja was-was. Allahu Akbar wis. Wong madhep karo Allah Taala wis adep-adepan kok Allah ora sida. Allah. Iki padha karo koper hur. Ora sida mat baleni meneh. Har hur har hur. Jenderal ing ngamuk ditempeli ngene kok prale. Heh? Dilate suwine iki kok. Gino, okay. Sing mantep atine. Nggih. Pun jenengan niku nak nglakoni apa mantep, jejeg mantep, ana ilmune selesai. Mula-mula sok gumun ana wong ngebel, "Paye ini kula nyembelih wedhus kok tasih mlaku-mlaku niku." Iki nak nyembelih piye? Kula nyembelih bebek kok isih mabur barang niku. Lha iki nak nyembelih piye? Kulo yang ono ya ini kok ora ono sing tak sembelih sik dolan-dolan barang. Mergo mantep ngangge lemune bet rampung Pak. Klepek-klepek terus sek niku wae Pak. Garang sing tukel tenggorokane tok. Otot kanan kiri ru. Ya sik urip Pak. Layang-layang bare ya. Nggih. Bon. Wabi kadri maya tafattaru fil fana. Nek sampean nggih madhep nang Allah, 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 la ilaha illallah, nggih fana. Mengko nang nggih leret. Nah, zikir ku yo metu kesele marang lho. Nggih ta? Nang nggih leren jenenge ya tafattar. Anteng pikirane. Nggih. Calling down. Nggih. Fal yaltazim al murid adzikru ala kulli hal. Mula murid kikon dikir terus ala kulli halin dalam keadaan bagaimanapun. Eh? Ala kulli hal ki berarti karo mlaku ya dikir, numpak Honda ya dikir, karo lenggah ya dikir. Ngene mongke. Malah ana cerita ning kitab-kitab tasawuf, wali-waline Allah Taala ki nggih jimak bojone iki atine dikir marang Allah Taala. Wah, kula nak mbayangke angel niku. Hah? Gini apa betul? Masya Allah. Jadi ala kulli hal zikir dalam keadaan bagaimanapun. Gih. Walayatuku zikra bil lisan li adami khuduri kalbi fihi. Nek sampean zikir nganggo lisan atine urung madhep aja mok tinggal zikir. Gih. Tapi terus dikira senajan nganggo lisan atine leli terus. Nggih. Bal yadhkuru bilisani walau kana ghafilan bi qalbi, balik terus kon dikir nganggo lisan senajan atine lali. Apa sebabe? Fa inna ghaflataka an wujudi dzikri asyaddu min ghaflatika fi wujudi dzikrihi. Kowe dikir atimu lali. Kowe ora dikir sama sekali. Kuwi luwih berat ketimbang zikir tapi lali. Mending zikir tapi lali ketimbang ora zikir sama sekali. Nak kuwi ora zikir babar blas, kuwi jeneng iqradun anhu, blengos saking Gusti Allah. Blengose bil kulliyati secara total. Ora mantep total, kaya jenderal mburine. Bil kulliyati iki cara Jawa apa? Total jenderal. Lah ya total jenderal ya apa? Lah ya total jenderal. Nek wong gelem mikir marang Allah Taala padha karo madhep marang Allah. Ora ketan madhepe ora total kan madhep. Nggih ta?